nerak mriko no. Lho wis ora urusan, ora masalah. eh niki jatah kula. Ora kena. Iki warisan kula. Warisanmu. Nggih. Okay. Tinggalane wong tuamu. Nggih. Okay. Iki biyen tuku pira? Mbah. Aku ya mung aduman to. Unggure to aduman. Nggih. Okay. Tak rampungi lemahmu tak bayare. Heh, tenane kene. Tenan? Lho, are rumah sampeyan tetokan apa? Penjenengan meni kau sinton. Lo masa takut loh. Wah budal bareng kau ngomah genah bogang nela. Lo niki seng dua wilayah beriki. Eh e, niki kegedok ge juga. Lo saya tahu omong kamu kau rasa kepenak Rene. Niku beduk niki. Rene. Sokor. Aku kok buk lo ke iki kegedok ge ngunoi rumah kamu berke jeblas pa. Nuan saya penjenengan kupengi pun apa buasa. Kegedok ge kegedok ge niku gentro. Nah. kene ngerti wah nyun pangapunten saestu nggak habis pikir kowe mesti nyun mas eh. mas e sampean darani genthok bangga to lho lah ngapa genthokku wong elek elek ki elek sing apane elek lah niku ngarani genthok niku wo kleru kowe aja salah woh lho wong, wong tumindake elek kuwi bakale tumindake apik oh oh oh, oh. oh waliene ngono oh. justru wong sing tumindak apik ki urung karo anek oh ya, bener, bener, ngerti ora ngerti lemahmu tak bayar kuwi ngaliyo kono daganganmu tak bayare kuwi yo ditono cah pak duwitono di, dipanjer ndak gagu aku kuwi iku ana titik aman ayo ningkir iki yeah. iki pentolan gento gento to Lah utangmu piye wong kok gampang nek iso ha ngalih kuwi singkirna no wae kuwi ganggu dagangane kene <laughs> lha meniko panjenengan badhe mbayar <laughs> pinten hmm. lha sampeyan ki yo gedgeti to kula niku saking senenge mungkin dagangan dibayar kabeh terus nggon diambake kula dadi oleh dodol dadi kata. Nggih, <gum> Ngomong-ngomong ki aku ki ya nggur pengin ngewangi-wangi ben usahane sampeyan ki iso lancar. Wah, tak gedhekke warunge. Diti kaya siapa iki? Jenenge? Niki anak kula. Melati. Nggih, mang takon dhewe. Sapa, dek? Melati. Eh, alah, Melati. Cencah kok wayune ra. Ya sapa bapake? Noh, bapake. Lah We pokoknya jauh sumelang dek, usahamu tak gedeke. Saes tuh mboten. Ngelah tenan. Kue yang sekirane uh, kue butuh apa-apa kue ngomong karaku. Tenang, tak beresi. Tenan iku. Loh iya. Orang jane yang tenan ke orang toh. Loh samban kue jauh sumelang masalah kue yang unuki. Oke. Okay. Kue jendengan nung PHP toh. Orang noh. Pus toh percaya aku. Penang-penang. Penang. Waduh. Pak. Eh, Nduk. Do luwe ora? Nduk, pripun, mangan? Gawat mangan, beres. Oh, perkara bayaran engko aku. Kok tak ndelik mriki men. Bakule iki. Bakule. Kula Pakde. Pakde, Pakde. Njir. Tamung irene. He. Ana gentro saengku kampak kok nggo nutuk mleyok. Iki nutuh ra perkara plek. Tahu bakar no napa? tahu bakar apa? Enten. Eh Ayam bakar mboten oh. enten. Ora enek. Lah niki gorengan kok. Oh, gorengan. Nggih. Wedo mangan. Nggih. Wedo. Eh bangkule rene. Rek ya. Ng anu nggih. Ampun do mendeleng. Ora mendeleng ora. Sing sing tenang, awakmu tenang. Ora masalah, awakmu tenang. Iyi. Sing santai. Nggih. Oh. Iki apa iki iki apa iki? Meniko teh kowe goreng. Menduan. Lha kok telo-telo kaya ngene? Piye to Pak Kliwon? Mboten waune wow, niku nggih kenceng. Nang bareng kegremisan wau wow, terus telo-telo. Wau wow, kenceng. Iki tempe iki bahane saka apa iki? Uh, anu anu bahane saking deleh kalih tepung. Oh, deli saka tepung. Nggih. Oh, iki cara wong Etan kali iki tempe iki sing digawe kuwi saka matane wong Kulon kali. Lho, heeh. Lho dirageni terus dibuntel. Kuwi jadine penting penteleng kaya tempe ngene iki. Nggih to. Iki opo? Meniko tempe goreng. Iki tempe. Nggih. Kowe umume gorenge nganggo opo? Nggih nganggo lengo. Dadi <laughs> tempe parengi glepong, cemlongno lengo dipanasi. <laughs> alah, alah. beda karo wong kulon kali. Wong kulon kali kuwi yen goreng nganggo getihe wong etan kali. Dicelupke dintas langsung di Gua. Waduh, roboh Wah, vertikule. Seji, se getiye. Oh. Sampean ajeng tumbas apa ajeng geger? Tuku. Tuku apa pentelang-pentelang? Loh, kowe ora ngerti kondangku, Nduk. Tungkulanku kuwi sapa? wan iku karo cah cilik kok. Ngonoe kok bangga. Ngono. lak godang tekan dhihi. Oh. Ngono kok godang. Pakliwat. Nggih, nduk nduk. Iki pirodo Tempe iki ya nganggo glepung. Nggih. Glepunge saka saking trigu. Oh, no. kadang saking beras. Isih biasa. Yen wong etan kali kuwi ngoleni tempe iki glepunge ora tepung terigu. Lah nopo? Ning cacah daginge wong kulon kali. Dicacah terus diuleni goreng seng. Pak Weis. kula kok dadi wedi to, Pak? Kula tak pamiten nggih nggih, Pak. Minggir nduk, Su aku wedi tenan iki. Kae mau soko apa kowe mau? Gawe ne tempe soko apa? Nggih, saking deleh kalih tepung. Tepung. Beda karo kulon kali. Kulon kali kuwi gawe ya cah soko uteke wong etan kali. Tulut. Oh no. Pak Kliwon. Tempe ki cara mangan piye? G. Dicuil terus kan dicopot di pangan. Nah, kleru. Oh. Yang wangitan kali oh. mangan tempe orang aku dicuil. Lah, pon. dikeplek, keplek keplek ke, ya, kau ke kulon kali. Plek langsung di pangan. Nah, nah, Pak Kliwon. <laughs> Wei cara mangan bi? Cara mangan tempe? G. Dimplok. kalau karung kulon kali. rup wong kulon kali kuwi yen mangan ora dipangan, dimplok, ning didekek dicacah-cacah koyok nyatah ya se wong etan kali terus dipangan. Waduh. Oh, oh, oh. Heh. Koe hmm? pengin ngerti carane wong mangan tahu, mangan panganan etan kali karo kulon kali beda kalau aku. Hmm. Piye yeah, mangan? Ngene carane mangan. di campur <tartic czego> <Liberty group> ini, di campur ini, di campur ini, diulet, ulet, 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 di ida, ida, terus di panah. Mala kok sangat, malah? Mala bakulnya, mada ini, bro, dakang aku. Eh, wes marahi kowe. Sing kali. Ora oh, iso. Oh, okay, kowe panganan kok nyandak wong Kulon kali. Lho. Aku nyandak nyandak apa? Nah, ini, ngebut ngebut jenengmu, lah nyatane mau nyandak. Aku nyebut jenengmu opo? Ora. Ning lha aku nyebut gonku Kulon kali. Ya arep opo? Lho, lah kowe njak piye? Lho, wong kali karo wong Kulon kali ditentoke sing menang sapa? Dadi mikir mati wae. Mikir wae. Cah, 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 cah. Rampung kini, kini. Lah, ini nasi pebrin. tak bayar. Oh, bayarnya. Cah, cah, cah. Ye, ngaputan. Ngaputan. Weh, kar macem-macem karaku. Larum asamu. Kulon kali wedi, wapie. Doh, wangitan kali orangnya wedi, deh. Eh, wangitan kali kundang. Wes, ajarin, cah. Hah? Tak tambahin bayaramu. Lah, <tuk> <tuk> ala... Gur, moh. Hah, hah, <tuk> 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 akar tak gawane oh wani, wani no? oh.